Kang Ciwani suaramu wis entuk. Gandeng wis bisa sinden suaramu ya apik ya, Nduk. Aja kesuwen nggonmu dadi rondo entang tak rabekke ya, Nduk. Aku ndang arep mok rabekake. Upama kowe kepengin duwe mantu, pengin duwe mantu apa ya? Duwe mantu apa-apa arep watone ambegang. Upama aku iki dipek karo angkatan bersenjata ngono piye seneng abri to iya seneng awakku kajen iya upama aku iki dipek bojo karo pengusaha kendaraan ngono piye ya iya seneng lunga sewanci-wanci wis cemawis iya upamane aku dipek handral ya. Dadi bojon handra aku ya seneng. Handra iki sepi ing pamrih rame nggawe. Mara coba gagasan handra iki sing blonjo sapa ora eneng iwadine cukat ten ginas gedhe tanggung jawab nentremake suasana. Upama ana wong duwe gawe ngono apese wis jaga pit. Lah iya. Liane Handra yo. Apa? Upama aku iki dipek bojo dokter. Ah, dokter kok ngepek kowe iki apa kurang wong? Bejane wong sing ngerti sapa. Oh iya. Dokter ta? Iya, seneng aku. Awakmu kerep waras. Disuntik terus. Lah iya. Esuk yo nyuntik. Awan yo nyuntik. Bungi ya nyuntik. Ayah. Wong bungi kok nyuntik. Anek kumat iki bungi. Wong kumat iki rawayang. Lah iya. Liyane kuwi apa? Upama aku dipek yoga ngono. Aku ya seneng. Awakmu gelis remuk. Kok malah remuk? Yoga iki awane panas. Liane yoga apa yen aku dipek dalang hak luwung dalang ayah popo sing kepopongan ngening kentiasan ngopeke kalanggu sagung jajahan nanging sanget angit kipis wang sang reksikan ikuputra kangen jok saking yati ing mangke tatan kapsarita kang manjing marjan ing sanggar pamujan gentio kang winus tan kaya kang wonten madyaning pagelaran jawi pangeran sepuh saking banjar junut raden dursasana lamun cinandra yayah gededer kuncane lah, wong temak janing pak, larang jari
Lah, menika kawarnane nggih, Pangeran Sepuh ing Astina ingkang enggal. Wonten ing kasatriyan Banjar Junut. Kekasih Raden Dursasana. Mila lawas to Raden Dursasana Durgara Sasana nggon. Nggone wong Gara. Nenggih mangke. Katingalan gah. Lamun to Cinandra Raden Dursasana. Raine lonjong watake nakal galak menang brengkile dasar sugih repa. Pipine miring watake miyar-miyur TKT. Gudhek wok watake ajrengan pikire mbladak. Wulu jenggot dawa tur arang watake kurang ing gudu cepete nalar. Wulune jawes nglumpuk watake tansah peteng pikire judegan atine. Gulu dawa tur jejeg watake lalen seneng sembranan. Geleman angkuh ning jireh dasar gemait lomo ungkur rumangsa luwih dhewe. Kala menjinge katon nongo gedhe watake drengga doyan memangan. Sugih pamikir demen gawe bunga ing liyan lomo ing pamikir tur pitung banget. Pundake kandel watake dosa pikire buteng terus sugih nepsu. Dodol lega ing dhuwur watake mbesono dursila ing batin cethek kurang budine. Simbar dodo kang arang-arang mulune. Watake rada kelantur sabare sugih pengatik nanging ngajep mandek dalan kerep wurung sing dikarepake. Bangkeane dawa watake ora antepan rada wani olah asmara ora muka yang demenani akeh. Lambunge cendhak dadi watake ringkih balunge terus seneng ngumuk. Wetenge dandang watake kurang duga-duga lawan watara drembo marang pangan tur kerep olah memelas. Gegere neteng dadi watak lumuh bares pikire mentali. Tangan dawa tur benggol watake takat kuat ngangkat tindak ala lawan becik. Driji cendhak watake mutakil srowa-srowa bisa adol gawe nanging Durjana tur wani selingkuh. Pupune gedhe darbi watak ora sembodo yen duwe karep sabab kurang gedine. Kempol gedhe kang ora timbang karo awake watake mamak yen duwe karep ngoyo nunjang-nunjang. Pakulitane kasep watake keset samubaran gawe tur ora tau raup. Cahyane kusi darbi watak pikire goroh lawan wegan. Pawakane gedhe watake gumaib ngendel-ndelake nanging sarwa sentosa. Dedeke dipah watake bingungan. Yen mlaku kecincalan darbi watak lecekan ning samubarang gawe sugih riko lawan pratika. Lungguhe katon liyak-liyot watake rada cekak ing budi kurang momot lan gampang seling suruh. Yen mangan sinambi omongan mripate jlalatan akeh kecere tur kecape seru. Watake atine rongeh grobos sugih milih boros ngebreng sebarang gawe tur ngranyah rasa warasaan. Polatane dlongah-dlongeh darbi watak demen bangsan ngelengen cumaket yang sesanaan. Pradah nanging elae luwing pamikir. Yen turu jodah kulinan jingkrung tur kerep melorot. Watake wani ngisin keset enggawe tur sugih apes jirih perupak pikire. Raden Dursasana betah malang kerik amarga ing cangklakan diwene yuyu karo ngki-ngkian. Katingalinggil labet ing kalinenggan. Nginggil piyambak kasur babut sak ngandhaping kasur kloso pasir. Sak ngandhaping kloso pasir blabak ngisor dhewe dami. Yen lenggah karmane sila tumpang telapakne sikil kumitir.
kumitiring telapan sikil nyenggol gamis sing ana ngisor dhewe musak masih dicondro kaya babon arep ngendhog. Nadyan mangkono wae ana pethingane Raden Dursasana. Balaba marang donyane kerep ganjar bocah cilik-cilik. Yen tuku ora tau nganyang nanging bon. Lamun para sosibo menyang projo medal saing kasa denitih turonggo liwat turut dalan paribasan bangun buka tutup peneh wong liwat podo melayu ndelik wadi yang dipisui Raden Dursasana sak pari polai sing diembo Raden Werkudara nanging salah gedaden yang Werkudara kaya lintang bimo sakti lamun Dursasana kaya lintang bubuk penceng. Ing mangke dupi katingaling kang paman tuwedhak saking madyane siti inggil galiyah galiyah lampahing sang Dursasana. Sing pasiwakan man pareng kula ngaturaken hermina kota hermina kota ya minolam kota pengucap
Atus ulam kesrambaing tuya penuklis, kula nungsung kabar, man. Kula aturi mbabari putra jenggangiko panenggaing Kurawa Satya Banjar Junut Dursasana, man. Sanadyan ku cumadung dawuh paman. Menapa wigato sing pasiwakan keparenga Mbabari putra sing andika kula satriya saking Turilaya pun Kartamarma. Ingkang marak wonten ngersanipun paman Pati Haryo Sengkuni. Lela, Mat. Sakiman. Lah, yuk nopo, Mat. Lama sekali dak turun-turun. Justru saya tergopoh-gopoh maju menghadap kepada Sulaiman. Dan kita tidak lupa mohon kepada Tuhan Yang Maha Esa supaya paman segera diambil oleh beliau. Sekonyong-konyong kami ingin tahu apa masalahnya. Segera beritahulah saya, Pak. Lama sekali nunggu di sini tapek napa padha turun-turun. Mat, Sakiman. Mat jalang sepadong katerangan paman. Menapa wigato sing pasiwakan keparang Mbabari putra sing andika kula pun Bambang Swatama. Man! Man! Masuk ini! Pulang ngaturaken apa kuwi Tirta Cantaka, Mat. Tirta Banyu Cantaka Kodhok. Kula aturi Mbabari putra jengan diko kula, Mat. Kula sesus kula satria sesaking cecarang manis arat em mas ngabai jaya Citra Sariman. Kula nyatek. Nyatek denggelmu melocot kuwi ya. Wong ngomong kok pecutat pecotot. Ora usah dadak domong. Citraksi ki omongmu elek. Ora usah dadak omong yen kancane nyang melu nyang ngono ae. Kula Dursasana lohan. Dursasana Durmagati Durmuka Durprakempa Gajanti Surajaya Drata Surtayu Surtayuda Citraksa Citraksi Citranggada Citra Po Citra Sailan Kuwinggir Kartamarma Kartayuda Kartapati Kartasura Surakarta Anane padha tak timbali ana pengarepanku nggir. Nopo nalika semana aku nderek kelawan Kengeroko Mandura mlebu menyang Pasiwakan Durwati ketemu karo Kengeroko Durwati Sinuwun Prabu Bathara Kresna. Ingkang wigatine Kengeroko Mandura nalesihake apa pancen kepara nyata menawa pertapan ngargoliman Begawan Cipta Rasa kuwi sing gawe Kengeroko Durwati. Kengeroko Ndrawati nyilaki ketitik orang rumangsani lamun ta ana sambung rapeti lawan Begawan Ciptarasa. Mongko wis genah lan wis tetela lamun ta Ciptarasa kuwi gaweane Nata Ndrawati. Katitik saka kiblating pertapan ki ngiblat nyang Ndrawati nyingkur negara Ngastina ewadine kok disilaki. Sawetara ana pamaido jroning pasiwakan ning antarané Kakang Remban Sukalima kelawan aku. Titilaksana ning pangandikan nggir Dursasana. Kersane Kengeroko Mandura dina iki aras ora wuh menyang pertapan Ngargoliman. Sing pernune bakal mirsani kanthi cedhak munggo kepiye to kahanan ning Begawan Ciptarasa kuwi mau rak ngono ta. Nggih, Lan. Cipta Rasa dadi pendhita ana kono ki sing ngedheke sapa? Sing menehi idin sapa? Yen pancen durung ana sing maringi idin bakal dibubrah wewangunan ing pertapan Ngargoliman.
apa dikira yang ngargoli mangki bumi meruwa bumi merdika. Kuwi kersane kenaraka Mandura. Ha nggih kan. Kalian malih. Pertapa yang ngargoli mangki mapanipun wonten tepesi wingi Ngastina utawi Nurwati. Menawi ngantos menika mangki mboten dipun rembak mboten dipun taliti. Tanuwurma saya meremen, saya meremen. Kajihna kathah para kawula mestina ingkang sami suwandhat kawan cipta rasa. Pancen mengkono Dursasana. Gandheng keng neraka bakal tedhak menyang pertapan ngarga liman mongko sinuwun Nurwati ya kepareng tindak. Hawit kang sapa iku Dursasana kowe aja nganti keringgir anak-anakku kabeh aja mok kendoni nggonmu dandan ning malah kepara kencengana. Kersane Kakang Durna lawan aku kepengin bakal miring tindak ing neraka Mandura Prapting pertapan ngarga liman. Sajake nesune Kakang Durna pancen temenanan mau wis rasanan karo aku. Yen pancen cipta rasa iki mengko cilik padha gedhe ngumpuli kepinterane Kakang Durna trima meguru karo cipta rasa meneh. Niku mbahne Durna. Iya, Nger. Ha, kelesan, Man. Kula nggih badhe ningali kados menapa trajangipun Bapak Durna, Man. Iya, pancen mengkono. Mula, Nger, ayo padha diangkatake mumpung waris-waris wis padha mlumpuk besok ndadak ngenteni apa. Mumpung isih esuk ae padha diangkatake teko kono engko isih hawan dadi perang bakal rame perang ing Kurawa karo siswaning cipta rasa. Lonok-lon ngisto agen dawuh. Kartomarma wonten dawuh. Suh para kadang Kurawa tak pasrahake kuwi lonok-lon iki ngisto agen dawuh. Durma gati. Lah apa, Pak? Kowe uga aja keri. Ini maunya pergi kemana? Menyang pertapan ngarga liman. Begitu. Iya. Perlunya apa, Pak? Arep nakoni cipta rasa. Oh, tanya nomor apa? Loh, bocah iki kok tekan ngendi-endi? Dudu kuwi sing dikarepake. Oh iya, Pak. Salut, Pak. Salut iki apa? Salut. Iya. Swatama klono-klono wonten dawuh paman metu njaba. Perintahna bocah prajurit carangan soro genis tabelan perang tandang jaga bela rajek wesi Singanegara. Kabeh ten padha dandan pedhang abang kon marangi bedhil buntet kinen ngorok itu mbak poto kon nyalini. Lawan maneh kenggal ababana titianing para satriya dawana bocah kusumantali kene nyawisake kreta kancana dwi panggul purangga jali jempana tandu pedhati aja keri ngistaken dawuh natapa tengara bendhe kaping katri pisan dandan pindung lumpuk ping telune bodol parmadal paswanan mundur sang haswa suta utama undanging prawatya swaraning pendeperi purbaragur nang kalawan poksur tambur miyang suling papan den taludak bandera muwah kakundo mawarno warno indo jalatian asri kawurya Gara umilah
sumo tali. Mula cancut acinceng pangreheng turangga kuta wustan kasamaran kabeh kena ke sampun ketinggal samakto sanggihan ini perwet yubul wis cepat-cepat nge sampun paman sokor sekti jimulung moroku yang bisi ono dadi dananing laku parwata paswanan kenceng pidal kumuruh sangking negeri ngastino sokoleng suara nityar soma cangi cakap tuk mungut mungut aneh takut tak ingukir merapak banyak nyerak kenopor timun suryo mikulang nang gunung pun tapi korok pun wajan dersaki itu arti titik tenonon.